Yo Mimin Apri, yo wis leren wis udut to Min. Sampun Apri pun nek kurang boten. Iya. Ya, sakmene lungguh udut kok ya akeh. Sakmene lungguh men di Apri ku lek sespune telek itu telung ler. Lah kok. Matur sembah nuwun, Lek iki ak dhewe yo ngaturke panuwun karo Karang Taruna Gojak. Heeh. Gojak ki Gondang, Jaten, ngendi? Gunungan. Ki mau sing wis merakitis ki ak dhewe digolekke dalan. Neng kono mau aku wis diadang Mbak miyos mriki. Karo salam-salam Princes, warga masyarakat Gondang, Jaten, Gunungan ki sak pirangan ana sing merantau di Kalimantan. Banjarmasin ya kepareng rawuh kondur. Nah, terus ana sing neng Jepang. Ugi ya mirsani. Salam-salam kagem warga Gondang, Jaten, Gunungan sing lenggah neng negara Jepang. Oh nggih, kang juga Belgia. Belgia ugi wah hebat ini. Piyai sukses ya sing Nah, kompeten Mbak Piyai sukses. Kula ya ora mokal. Muga-muga sah tinulat wilayah-wilayah liyane. Iya, Lek. Iya. Lagunipun kalau kowe kang dereng singkong keju. Heeh, singkong keju. Kalah weton suratan. Suratan. Ayang-ayang Ujaningsih. Apa nak? Kowe dueto karo warga kene sapa? Mas Tito, Mas Tito kok barang kok. Mas Tito monggo. Mas Tito monggo. Kowe Romas Agostino, aku Romas Tito. Iya. Aku seperti aku mana hadap Pak Jos apa Mana hadap. Kersa mboten Mas Tito? Kok bondot? Oh, bondot. Bondot neng iki. Bondot rasahan. Ini ndot. Kok Mas Acong. Mas Jendul. Nah, Jendul rasahan neng rai. Ya. Oh, bondot wonten. Ini ndot. Jeneng kok bondot ya, Lek. Bondot ki ketoke adah telek to, Lek. Iya. Ning piyaine lah janduk sumeh mesem ae. Diaturke anu riyen mawon nggih. Monggo salah satu. Singkong keju. Singkong keju. Yo. Lorenza iki. Wayahe lawasan tampil. Mas Ijo. Mas BG Tole Dunung semangat ya, Le. Wong lanang iki ora mikir pitrah barang ya kaya di wong wedok ki nek ponakane mara putune mara ngono ki mikir pitrah barang ya. Iya yu. Selera kita terlalu jauh. Bos diaturke. Hebat. Matur nuwun ya. Iki ya diaturke marang para kadang-kadang sing lenggah ana ing perantauan, Mbak Mimin, Mbak Princes, Tata Usaha Dana dari Mas Afdani Wicaksono, Jabodetabek dan sekitarnya, juga Mas Wiji daerah Bandung dan sekitarnya, ugi Mas Legimin Ketua RT 01 ya. Mas Karno Bowo Ketua RT 02, Mas Joko Waskito Ketua RT 03 dan Ibu Natalia Oromana Ningsih Rahayu. Nah, lho iki lho Lek sing perlu dicontoh saka warga kene. Senadyan to nyambute gawe merantau Jaban Rangkan nek ngomong iki lho, sik lho. Nyambut gawene lho ngono, ora nyambut ne gawe opo mau. Nyambute gawe. Lah, nyambute gawe. Nyambute gawe. Ning Jaban Rangka. Ning ora lali karo tanah kelairane. Lah, kuwi sing kudu di kegiatan apa ae tetep support tetep support. Wis ngono kuwi. Aku ndek sedulur ning kono tak kirimi. Kirimi apa? Donga. Donga ya penting lho. Oh, kenapa? Lah dijujur duwe nek didongake sing apik-apik piye? Atine jek grenengan. Karo Mas. Andel. Ning warga kene iki warga heterogen. Ngapa? Heeh. Dadi Indonesia Mini. Indonesia Mini, heeh. Nyatane masjid ana, Ya. gereja ya ana. Lho. Tetap bersatu. Semua Hebat. bersatu dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Cocok. Pokoke Islam apik, Katolik apik, Kristen apik, Hindu Buddha apik. Sing elek, sing ra gelem nindakake.
Pokoke nyedulur. Yo sindene Cirolu. Nah, Yo, maju Cirolu, kabeh. yo, ngadeg. Yo. Mbak Erno Muninggar, Mbak Tari, Mbak Mumpuni. Lah Yo. adik Warsi kalih adik Murbani mboten. Kuwi nggo peragaan. Iki lagune tambal ban. Oh. Niki nggih Kanggo peragaan. Nggo perang. Dados iki lagune tambah ben loro iki sing dados ban ngoten maksud. Retno, yo bapakmu didandani kan dadi tut tambal ban. Ayo Mas Panut. Yo Retno. Oh. Ayo Nah. melu sisan, Lek. Ya melu sisan kok ya nambal ban. Oh tukang tambal bane neng But ini But. Lah. Tambal ban. Alah, Retno iki kaya nom-nomanku dhisik jaman durung dirusak tukang son ya ngene. Alah. Walo ya. Walo ya. Heeh, sound system DMS saka Bunder. Jaraan Jatinom. Ya. Nom-nomanmu sak Retno iki kowe iki ora saba omah. Lah piye Sabamu nah bangjo keporo pakis no kok. kok senengane kok. Ya. Maka Tambal ban diaturke. Mangga, abilawa. Sampun Mak Cangi. Terima kasih matur nuwun wis diaturke tambal ban ya. Yo mumpuni aja lungguh sik iki ana pamundhut. Saking waduh saking saking perantauan badhe nyuwun lagu Tombo Kangen Tresno Tekan Mati Camelia per apa iki? Persarip apa pun pengarepan matur sembah nuwun Pak Dalang wajibe 50.000 lho tulisane kaya ngene kaya dokter ya ora iso maca ya apa nduk lagune Kalah weton. oh kalah weton heeh ya juga teruntuk yang monitor lumantar Eco Visual ya Mas Supri Elov Mojopuro Mas Adi saka cetok sing lenggahno Tangerang ya nom Bekasi ya enggak yuk lagune ya kalah weton kaya ngapa ya ayo But Ayo But, nyebut. But gawe But ngatek Kancane But. goblok. Tombo Kangen halunan suara dari Mbak Tari host diaturke ya ayo But kowe maju But iki penjaluke kanca-kanca saka Gundang Terasan yo kene iki duremuk pokoke manut karo kanca-kanca lho ayo lho kae Mas Tito ayo sapa Salah meneh. Urip kok ora tau bener. lah iya Nggih. apa ya Duka niku pamundutane napa lah iki? iya Ngersake lagu apa? ya Malah lah bro ditagih. apa tagaw Tresno Tekan Mati jare. oh iya Nah aku ora wae lah. Lagune napa niki? lah kuwi karo gendok gendok Retno ya jare Aja. oh gelandangan Lambene apri kok bakal. Lah iki neh. piye Pamundutanipun Kyai mriki gelandangan. ya pas Ayo mulai. iya iki nek ora sing dandani puni wis ora cocok kene pun wah dandani sih Wah kapok aku buka. wis arep nang ndi kuwi goleki dulur-dulur kene kok nah yo Koro-koro kowe. wong apri sing dendam kae tawan mau kok yo Hei, Bang Edan. iya duh wah celanane nggone mbokne dienggo Iki katoke bojoku kowe. Aku arek kangen. ya ya ya
Duh. Wah, kuwi ora mesake to, pun. Iki anak wong. Patet tok. Plak-plek kae. Kowe iki ora plak-plek ngono kuwi. Piye? Bedake pedes apa ora? Ora lek pedes. Lah piye? Tekone apri iki untu-untu dilipeni. Ora. Bedake iki bedakmu bener. Apa? Bedak kirek. Tak kira lambemu. Iya iki dicopot to. Mangga yuk gelandangan yo karo goleke anu kuwi lho. Kerdus-kerdus kuwi lah. Mangga. Eh. Katoke urung dicopot jare. Margo Terasan, terima kasih. Matur nuwun. Asisten pekok. Ngerti nggon lunyu digeret yak-yakan. Mah keteprak bokonge loro raja. Kowe nek gur kekethak sirahmu, ora mungkin gagar otak. Kok iso? Apa kowe duwe utek? Aku mau bar mangan das kirik, Mas. Nek upamane dengkulmu le gebenjut kuwi, malah justru kuwi dengkulmu sing dadi masalah. Kok iso? Utekmu pindah dengkul kok. Cah piye? Loron raja. Tiba tenan to mau. Tiba. Totalitas nggih Bu nggih. Wong ibuke sing do maringi lho kweh banget. Mosok gur tiba ngono lah. Ketok ta, Pun? Itu 5.000 kok, Bud. 5.000 Bud. Tenane. Tenan. Aja njolimi Duda Soleh lho kowe. Waduh gayane. Duda Soleh piye? Kowe iki dongos. Kok dongos? Duda merongos. Nggih, matur sembah nuwun ingkang sampun maringi bapak-bapak, ibu-ibu. Amin. Adik-adik. Matur sembah nuwun. Semangat. Semangat. Berkah barokah ora lokak saya kebak, ra wutah saya wutuh, ra Amin. rubuh saya bakoh. Wong Amin. sedekah ki amit sewu paribasan kaya wong tetak. Lah Kok kaya wong tetak. Ketoke dilongi ora sudan ning saya gede. Delok. Ndelok. Jon. Nekat men. Terima kasih matur nuwun. Ya, heeh. Ya nduk Retno. Bud. Ana sing ngersakake pujaning sih. Bud. Ya. Dadi wong edane matuk ditokeh. Tak wong kowe pengen tok desemono ki ra? Pengen no. Melo wutuh kaya aku. Ulah. Gah. Ya. Yo Mbak. Nduk Retno. Karo Mbak Princess no, karo Mbak Princess. Jur Yo. nyanyi. Pokoke loro cah. Pujaning sih, monggo. Golek panan sak amplokane deh.
Kentunke Mas Agustinus, Mas Lameto, ya Mas Meto, Mas Tito, juga teman-teman semuanya, Mas Purwono, ya komplit kok Nduk, ya. Lah kowe iki wantan karo ngono mah apik ngono ki, Bud. Ketok ganteng. Iya, mah ganteng ngono kuwi. Wis ora dilahi ketok ganteng ngene. Rupane. Iya. Maka yuk diaturke Pujaningsih, ya. Aratno muninggar ngaturke lagunya iki mau Pujaningsih pamundhut ya pungkasane nduk tari nduk tari nduk tari monggo ngaturke apa iki ana pamundhut tresna tekan mati kamelia dan pengarepan anakmu Gurnat Imbaraga Saputra ben maju sak lagu meneh ngono perlune kena kanggo gegladen anakmu lanang ya nggih matur nuwun kawigatosanipun saking Bapak Bayan kagem anak kula lanang nggih sembah nuwun ya maju kene le ya nduk tari ya apa lagune monggo Nyuwun pengarepan monggo ya pamundhut diaturke ya dari teman-teman perantauan monggo yuk sugeng midhangetaken saha ngresepi monggo saking Astina Nagri